Apa tumon ira-iraan gubuk asmara. Anggitanipun Gayuh R. Saputra. Bel tandha mulih sekolah wis muni. Sikam ora enggal mulih. Dheweke pilih glethakan ana masjid sinambi ngenteni WA saka bojone. Hawane kang panas banget pancen penak kanggo turu ing jerambah keramik. Apa maneh wayah poso. Tujune durung nganti keturon ana WA mlebu. Wayahe mapak bojone. Awan kuwi panase srengenge ora bisa diendani. Kathik hawane malih ngantuk. Anggone nyetir digawe alon supaya ora ndrawasi. Ngantuk to, Pak? Pitakone bojone. Pol, bola-bali angop iki. Mandek piye? Laran sedelo. Tiwas mbebayani mengko. Sikam isih tatak nyetir. Sakdawane dalan mulih kiwa tengene mung alas kayu. Adohe kurang luwih 20 kilo. Angin sumilir ndadekake Sikam tambah ngantuk. Maksiyut, meh wae dheweke tiba jalaran metu saka aspal. Bojone langsung nyablek pundake. Wes, mandek wae, Pak. Wong isih adoh kok. Mengko malah tiba. Wusanane Sikam golek papan sing penak kanggo leren. Alon-alon motor dak enggokake gubuk cilik ing jero alas liwat dalane wong baon. Tekan gubuk langsung turu senggar-senggur. Dene sing wadon dolanan handphone. Mbak, poso-poso kok yang-yangan ning gubuk asmara. Kaya ora ana panggonan liya wae. Dumadakan ana wong alok, embuh saka ngendi parane. Lah niki wau leren lho, Pak. Ngantuk. Leren piye? Wong saka kadohan katon mesra ngono kok. Sakala Sikam tangi, krungu wong rame-rame. Jebul diparani wong sing lagi ngarit ana mbaon. Sik, Pak. Niki bojo kula lho. Kandhane Sikam sinambi nduduhake KTP-ne sarimbit. Wah, alamate sami. Lah nggih teng napa kok tilem wonten mriki? Kandhane dumadakan basa. Kula wau rak pun sanjang to, Pak. Niki wau perjalanan wangsul krasa ngantuk, lajeng leren mriki. Kandhane sing wadon. Wong sing ngaru-ngarui mau klincutan, banjur ngalih. Sikam wis ora krasa ngantuk maneh. Anggone mulih dibajutake. Apa tumon nunut leren kok dikira yang-yangan.